Mulur. Pun maris. Pun mantun. Mau ampuh tenan. Nang perlu sih ringan. Tese. Sih kaget tak sampai kesel ni ku. Tidak nyapu sih. Jadi sih ringan sih nang. Mbah Putri atau Mbah Kakung? Mbah Kakung pun cerita. Pun pun zaman tu benar benar kurang sih. Kementerian pun juga. Nah sebab Mbah Limau. Sing saking Mbah Kromoi sing Mbah Kakung atau Mbah Putri? Mbah Putri. Mbah Putri. Oh dah jadi sih saking Mbah Kromo. Mbah Kromo yang ampuh tenan di sini aku kelingan aku. Wong nika turune Mbah kula pian apa mendeng iku petang dina. Mbah Kromo niku ten pundi ket kuburan iki? Mboten. Am maksude Mbah kula lanang niku ta apa mendeng niku? Lah iya ten ten pundi? Di rumah omah. Oh ten di rumah omah. Nggih dituthuk juga. Ke dhuwur ditutupi gedhek kok lemah. Mungkin mbah niku anggaran disuka. Sing sing nutupi Mbah Putri. Jadi nanti kongkornan kongkornan sinter nanti, dikum lebat nanti, jurnal.